Monggo katuran dalu menika kanthi beksan tayub saking saunine campur sari wonten Becak Pati kanthi Mbak Yu Waranggana saking Tayu Pati Bumi Minatani katuran dumateng sedherek para rawuh ugi ingkang badhe beksa sumangga kula aturaken. Monggo Pak. Sise pundi Mbak Ayu niku napa terminale wonten Pati numpak becak kula numpak bola beli napa purun Mas kula purun mawon dek angger ora sopir becak rina wengi pados rejeki pitik apa kalau bukan masih muda suwe ora jamu godhong etelo alah suwe Mas ora ketemu temu pisan gawe gelo suwe dek ora jamu godhong telo suwe ora ketemu pisan ning daleme Pak Tega godhong maniran suwe ra ketemu temu pisan gawe pikiran ala suwe dek ora jamu godhong meniran suwe ora ketemu muga sing rawuh seger kewarasan